Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Faqala Syekhul Ma'alif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Qala al-atharu utawi iku nerangake dawuhe utawa pernyataane para sahabat lan ulama salaf mengenai fadilatul afwi wal ihsan, keutamaan atau kemuliaan memaafkan dan membalas dengan baik. Penganane Quran, ayat Quran, hadis Kanjeng Nabi, sekarang pernyataan para sahabat tentang keutamaan memaafkan dan membalas dengan kebaikan, padahal kejahatan yang diterima dibalas baik. Waqala ngendika sapa Ibrahimu At-Taimiyu, ngendikane innar rajula sak temene wong lanang la yazlimu yakti iku nganingaya sapa rajul ne ing ingsun fa arhamu nuli melasi sapa ingsun hu ing rajul wa hadza utawi iki arhamuhu ihsanun iku gawe bagus waro al afwi kang seliyane ngapura li annahu krana sak temene rajul iku yastawilu dadi ketungkul apa qalbuhu siduk apa qalbuhu atine si rajul bita arrudihi kelawan ngadepake qalb lima siyatillahi bita arrudihi kelawan madepe rajul lima siyatillahi maring maksiat Gusti Allah bibilmi kelawan nganingaya wa annahu lan sak temene rajul iku ya talabu bakal dituntut sapa rajul yaumal kiamati ing dalem besok dina kiamat. Fala yakunu mangka ora ana iku lahu kedue rajul apa jawabun sijine penjawaban. Wa qala lan ngendika sapa ba'duhum sebagian ulama salaf ing idza arada nalika ngarepake ngersakake sapa Allahu Gusti Allah ayat hafa ing yen to paring anugrah sapa Allah abdan ing sijine kawula qayadha mongko gandengake sapa Allah lahu maring abdan man ing wong liya yazlimu kang ningaya sapa manhu ing abdan wadah kulalan rebu sapa rajulun wong lanang suwiji mlebu nemoni ala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah ing atase Khalifah Umar bin Abdul Aziz. Faja'ala mongko nuli tumandang sapa si rajul iku yasku madulake mengadukan sapa rajul ilaih maring Umar rajulan ing wong lanang liya zulama kang ningaya sapa rajulan ku ing rajulun wa yaqau lan ngrasani sapa si rajulun fihi ing rajulan faqala nuli ngendika maring si rajulun sapa Umar bin Abdul Aziz ngendikane innaka sak temene sira iku antalqa iku yen to utawi ketemune sira Allah ing Gusti Allah wa madlamatuka hale utawi oleh sira dianingaya kegoliman sira kaiku kama kaya perkara hiya kang utawi madlamah iku maujud khairun iku luwih bagus khobari antalqa laka kedue sira min antalqa katimbang yen to ketemu sapa sirahu ing Allah waqadik tasosta hale temen wis bales sapa sira wis ngukum kisos sapa sira ha ing madlamah wa qala lan ngendika sapa Yazid bin Maisarah indolal talamun dadi sapa sira iku tatku
ndongaake Allah sira masotake sapa sira alaman ing atase wong dolama kang nganiaya sapa man ka ing sira fa innallaha ta'ala iku ing yaqulu ngendika sapa Allah inna akhira sak temene wong liya iku yad'u masotake utawa ndongaake Allah sapa akhir alaika melarat ing atase sira bi anaka lawan sak temene sira iku dolan tawis nganiaya sira ing si akhir fa in sita mongko lamun ngarepake sapa sira istajabna mongko amrih nyembadani ingsun laka maring sira wa ajabna lan nyembadani ingsun alaika ing atase sira wa in sita lan lamun ngarepake sira akhartu mongko ngakhirake utawa menunda sapa ingsun kuma ing sira loro ila yaumil kiamati fayasa kuma fayasa mongko dadi memuat iso ngemot kuma ing sira loro apa api ngepura ingsun wa qala Muslim ibnu Yasarin li rajulin maring wong lanang suwiji da'a kang ndongaake Allah sapa si rajul ala dzalimihi ing atase wong kang nganiaya rajul ngendikane kil masrahno sira adzalima ai tawakal adzalima ing wong kang nganiaya ila dzulmihi maring mulai nganiaya zalim fa innahu krana sak temene kil iku asra'u luwih cepet ilahi maring si zalim entu aika katimbang oleh masotake ndongaake sira alaihi ing atase zalim illa an yatadaraka kejaba yen to nusuli sapa zalim hu ing zulmihi bi amalin kelawan sijine ngamal soleh wa qaminun lan iku patut itu sayupya utawi Allah yuf'ala yen ta ora dilakoni apa amalin Allah yuf'ala utawi yen ta ora nglakoni sapa si zalim wa an ibni Umar diriwayatake saking Abdullah bin Umar an Abi Bakr napa annahu sak temene Abu Bakar kala iku wis ngendika sapa Abu Bakar ngendikane ing balawa wis tumeka ing kita apa anallaha sak temene Gusti Allah taala ya muru iku merintahake sapa Allah bakal merintahake Allah menadian ing juru undang-undang suci yaumal kiamat ing dalem besok dina kiamat fayunati nuli undang-undang sapa munadi undange man utawi sapane wong kana iku lamun ana la itu kedue man indallahi ing dalem sandinge Gusti Allah syai'un apa suwi-wiji falyakum mongko ngadeg sapa man fayakumu nono nguling ngadeg ahlul afwi apa ahline ngapura fayukafi mongko nuli bales ing ahlul afwi sapa Allah Gusti Allah bima sebab perkara kana kang ana apa mamin afwihim nyatane oleh ngepura ahlul afwi ngepura anin nasi saking para menungso wan Hisab ibni Muhammadin qala utiya ditekake utiya ditekani sapa An-Nu'manu ibnu Mundir birojulaini kelawan wong lanang loro qad atnaba kang temen gawe dosa sapa ahaduhuma salah suwijine rajulaini zamban ing siji dosa adiman kang gedhe tapi fa'afa nuli ngepura sapa Nu'man anhu saking ahad wal akharu utawi kang liya iku adnaba gawe dosa sapa akhir zamban ing siji dosa khafifan kang enteng fa'aqaba nuli ngukum nuli nyeksa ngukum sapa si Nu'man hu ing akhir wa qala lan ngendika sapa si Nu'man takul muluku anil adimina dunubi bifadliha iki kamil majzub jenenge bahare kamil ning majzub takfu ngepura sapa al muluku para raja anil adimi
saking perkara gedhe minad dunubi kang saking pira-pira dosa kesalahan bifadliha sebab bifadliha kelawan anugrahe muluk walaqad tu'aqibulan kadang ngukum utawa nyiksa sapa muluk fil yasiri ing dalem dosa sithik walaisa lan ora ana apa zalika mengkono tu'aqibu iku li jahliha krana bodhone kebodohane muluk illa liyurufa kejaba supaya dingeteni apa ilmuha apa arise apa lapang dadane si muluk wa yukhafulan diwedeni dikuatiri apa syiddatu takhriha apa bangete hukumane si muluk wis maksudnya ini kita sedang membahas kemuliaan memaafkan karena orang lain berbuat salah pada kita, dan lebih dari memaafkan adalah membalas kejahatannya itu dengan berbuat baik kepada dia. Kalau hanya memaafkan namanya afu, tapi kalau plus berarti membalas dengan baik namanya ihsan. Dulu sudah ayat-ayat Quran, hadis Nabi, sekarang pernyataan sahabat. Ada Ibrahim At-Taimi, ini kutipan-kutipan ini itu sangat dalam. Satu pernyataan saja itu wah wes mutiara yang bertebaran. Ibrahim At-Taimi ngendika, ada orang mendolimi saya, tapi justru karena kedoliman dia kepada saya kasihan pada dia. Nah, rasa belas kasihan ini itu ihsan, termasuk ihsan, lebih dari afu. Afu itu memaafkan titik. Tapi kalau tidak hanya memaafkan tapi juga mengasihani, nah, itu sudah ihsan. Kenapa saya kasihan pada orang yang mendolimi saya? Kowe nek dolim pada saya, aku malah sakit kowe. Gini, lah somben kowe iku, kan kamu berarti maksiat kepada Allah. Besok di hari kiamat sampai dituntut sama Allah, ditundes-tundes, dipojokkan, ditekan, ditanya, kowe gak duwe jawaban, plonga-plongo. Ndak sakake aku. Mulakno aja ndolimi aku, aja wani karo. Tapi aja terusno iki ya, iki. Jadi kita memproteksi diri, kowe aja sampai dolim aku lho. Kowe nek dolim sok ben nek akhirat kowe disiksa Gusti Allah, ora ngono. Yaitu setelah kezalimannya terjadi, kita kasihan kepada yang mendolimi kita. Sok ben niku dhek disidang Gusti Allah, plonga-plongo. Ulama lain mengatakan, kalau Allah ingin memberi anugerah kepada seseorang, salah satu cara yang digunakan Allah itu dia dizolimi orang lain. Jadi cara Allah memberi anugerah kita itu justru kita dianiaya orang lain. Jadi nek dianiaya orang lain, alhamdulillah anugerah Gusti Allah. Nek ngono ya kowe gelem tak anugrahi. Terus kowe nganti diotosi wong ngono. Anugerah Gusti Allah. Iki dalile orang yang dizalimi. Bukan dalilnya orang yang mendolimi. Aja salah nganggo. Dalile korban ora dalile pelaku. Khalifah Umar bin Abdul Aziz, khalifah yang teladan. Suatu hari ada orang mengadu kepada dia, wahai khalifah, saya didolimi oleh si Fulan. Fulan ini mendolimi saya bukan main. Dia itu dasarnya wis menjahat, mentalis, pokoknya sampai begini-begini. Sehingga karena aduannya ini berlebihan, akibatnya ghibah kepada si Fulan. Mengadu neng ana bonus. Akhirnya oleh si Umar bin Abdul Aziz, ngene Mas, sampean somben nek akhirat ketemu Gusti Allah.
Lah sampean dalam kondisi dizolimi, tidak membalas. Apa toh? Barang kula dioyok, misalnya digasap, misalnya dirampas gitu. Lah masuk benek dino kiamat, sampean ketemu Gusti Allah, barang sampean masih di tangan dia dirampas, mazlamah, itu masih lebih baik daripada sampean ketemu Gusti Allah, sampean wis membalas kedolimannya dengan cara ngrasani iki. Kesimpulannya piye? Oleh kowe ngrasani ribah si fulan ketika mengadukan ke saya, itu lebih fatal dosane daripada kedolimanem ya rampas. Gampangane wonge ya disidang Gusti Allah, ning kowe ya disidang Gusti Allah, padha ae. Berarti barno ae maksudnya Khalifah Ahmad. Imam Yazid bin Maisarah, kalau kamu mendoakan buruk, apa jenenge mendoakan buruk itu? Maksudno melaknatlah. Mendoakan buruk orang yang mendolimi sampean, maka Allah itu akan menemui orang yang orang yang sampean doakan buruk. Sampean didolimi wong, terus sampean dongakno muga-muga tiyang sing dolimi kula niki ora payu rabi. Kan medeni wong ora payu rabi. Umure wis piro ta? Nah, umure wis nuli. Soale wong umur iku semakin nalong, harga semakin merosot. Usia semakin tambah, usia tambah naik, itu harga makin turun loh. Ini hukum pasar perjodohan. Jadi usia naik, harga turun. Allah nemui fulan sing mbok dongakno Allah karena sampai didolimi. Wahai fulan, si ini mengadu kepada saya, sampean mendolimi dia. Wis sekarang terserah sampean fulan, aduannya dia, doanya tak kabulkan apa ora? Oh gitu. Aku ya iso mengabulkan, yo iso orang mengabulkan. Jadi wong sing mendolimi sampean ditawani Gusti Allah. Nek tak lakoni ya kowe berarti wis beres. Kowe pamane ora payu rabi sampai mati, ya wis akhirat ora ana tanggunganem. Tapi opsi kedua, nek sampean pengen ora dungane ora tak kabulkan. Lah mangke pripun nek dungane dangun somben nek akhirat kowe tak sepuro kabeh. Kira-kira dioneni ngono jawabe piye? Nggih somben mawon teng akhirat. Ngoten. Dungane ampun kabulkan Gusti. Jadi kesimpulannya kowe nek didolimi wong yo aja dongakno elek. Ya, aja dongakno elek karena dongamu elek kepada dia itu kisos sudah dianggap sampai sudah dianggap membalas kezaliman dia. Padahal kowe dhewe ora marem. Lah ya. Ada orang mendoakan buruk kepada yang mendolimi dia. Oleh Imam Muslim bin Yasar dibilang, sudahlah, kezalimannya dia kepada sampean relakan. Ya, relakan. Fa innahu asra'u ilaihi min du'aika alaihi. Jadi kezalimannya dia itu nanti akan lebih cepat, apa istilahnya, menyiksa dia daripada doa kamu buruk dia saya kabulkan. Orang mbok gampangane Gusti Allah itu ora usah mbok dongakno lek tak walesno nek kowe kuwi mlaku. Jadi ora usah dongakno lagi. Ibnu Umar, Abu Bakar mengatakan, besok hari kiamat itu Allah memerintahkan seksi
komunikasi dan informasi, seksi penerangan nek biyen nek saiki kan seksi komunikasi disuruh menyiarkan. Penyiarannya gini, barang siapa yang punya hak di sisi Allah, maksudnya barang siapa yang merasa ingin menuntut Allah punya hak di sisi Allah, silahkan berdiri sekarang. Betul, geruduk berdiri. Terus ya wes, sekarang hak kalian diberikan oleh Allah, dipenuhi semua. Ternyata yang berdiri itu ahlul afwi, orang-orang yang pemaaf. Sampeyan kowe ya ngono ketok, iku ngadeg kabeh, berarti itu pemaaf iku. Iku gak melu ngadeg, iku gondukan. Gak melu ngadeg. Yo gak iso diapusi ngaku gondukan dan melu ngadeg. Wah, ya konangan malaikat. Gak iso ngapusi. Nah, ini yang agak aneh ini. Nu'man bin Munzir itu seorang penguasa, gubernur. Ada 2 orang dilaporkan kepada dia, satu punya kesalahan, punya kejahatan besar, yang satu punya kejahatan kecil. Yang ini aku gak tak cek kejahatannya apa gitu. Tapi biasanya kalau dicontohkan terlalu vulgar, konkret, itu nanti bias malah ceritanya. Wes, yang penting fokusnya kepada dosa besar dan dosa kecil, kesalahan besar dan kesalahan kecil. Oleh Nu'man bin Munzir, yang kesalahannya besar dimaafkan. Sudah, kamu saya bebaskan, tidak saya hukum. Yang kesalahannya kecil, dosanya kecil, malah dihukum oleh Nu'man. Kan aneh. Jadi salah besar diampuni, salah kecil dihukum. Cara akal gak masuk akal, tapi menggunakan logika spiritual lain. Kenapa? Yang berdosa bersalah besar dibebaskan, ini supaya terbukti ini bahwa pengampunan ini anugerah. Jadi saya punya kewenangan mengampuni, berarti anugerah. Ora tanggung-tanggung. Membebaskan dosa kesalahan besar itu kan tidak tanggung-tanggung. Lah yang dosa kecil, salah kecil tapi kok dihukum, ya itu kenapa? Ya supaya saya ojo main-main karo aku, gitu. Jadi saya siksa, hukuman saya juga berat gitu. Suatu saat kita juga punya pertimbangan itu. Jadi pertimbangan bukan hukuman itu kan ada aspek, ya. Setiap kejahatan, kesalahan, termasuk dosa, itu aspek pelaku. Pelakune piye, latar belakangnya. Beda wong ya dosane beda. Beda pidana ya hukumannya, vonisnya juga beda. Korban juga beda. Keadaan juga beda. Tapi yang ini itu dibedakan lebih kepada motifnya penguasa. Kowe dosanem gede tak sepuro. Aku ingin membuktikan bahwa saya orang yang sangat baik hati. Buktinya dosa gede tak ngepuro. Lah dosa cilik malah tak hukum. Di saat yang sama saya membuktikan bahwa saya juga tega menghukum demi keadilan. Ora kaya nyaur utang, utang gede ditagih utang cilik diikhlas. Ora, nah ini logika pasarnya konvensional. Tapi nek orang yang mata hati batinnya lebih tajam sampai pertimbangan itu. Iso uga ngene cara. Kowe sugih tak sumbang akeh. Kowe miskin tak sumbang mok sithik. Lho. Piye ta? Wis sugih malah disumbang akeh. Sing
Orang duwe malah dimbang sithik. Saya ingin kelihatan gagah di mata orang kaya bahwa saya itu wong lomo, sugih tak sumbang. Nek sak sugih tak sumbang sithik malah dinyek. Si miskin kok tak sambang sithik. Ayo wong miskin tak kei sithik wis matur nuwun, Dik. Sing penting entuk Dik wong miskin. Jadi motif saya menyumbang kepada yang kaya beda dengan motif saya ketika menyumbang yang kecil. Karena beda motif ini, yo nominalnya beda. Qala wa an Mubarak ibni Fadlah qala wa qad wafada berangkat sowan budal sapa Siwarubnu Abdillahi fi wabdin ing dalam sijine delegasi utusan min ahlil Basrati saking ahline kutha Basrah madhep ila Abi Ja'farin maring Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur. Ini Khalifah Bani Abbasiyah. Kala ngendika sapa Siwar fakuntu mongko ana sapa ingsun indahu iku ing dalem sandinge Abu Ja'far il utiyah nalikane ditekakake sapa pira julin wong lanang suwiji fa amara mongko merintahake sapa Abu Ja'far biqatlihi kelawan menghukum mati rajul fakultu nuli ngucap ingsun yuktalu ana ta dihukum mati sapa rajulun wong suwiji lanang suwiji minal muslimina kang saking umat Islam wa ana hale utawi ingsun niku hadirun wong kang hadir. Fakultu nuli ngucap ingsun ya Amirul Mukminin ala uhaddisu ana ta ora nyritakake ingsun ka ing sira hadisan ing siji hadis samitu kang wis krungu ingsun hu ing hadisan minal Hasani saking Imam Hasan Al-Basri. Kala jawab sapa Abu Ja'far wa ma iku apa huwa utawi hadisan kultu ngucap ingsun ing samitu krungu ingsun hu ing Hasan yaqulu kang ngendika Hasan ngendikane ida kana nalikane dinemu apa yaumul kiamati dina kiamat jama'a mongko ngumpulake sapa Allahu azza wa jalla annasa ing para menungso fisoidin ing dalem panggonan dhuwur ing dalem bumi rata ing dalem tanah datar wahidin kang siji haitu yusmi'u ing dalem sekirane iso aweh krungu hum ing nas sapa adai juru undang-undang wayan fudulan bisa nembus hum ing nas sapa albasaru peningal mripat fayakumu nuli ngadeg sapa munadin juru undang-undang suwiji fayunadi nuli ngundang-undang sapa munadi manutawi sapane wong iku lahu kedue man indallah ing dalam sandinge Allah yadun apa hak kekuasaan fal yakum mongko ngadeg sapa man kala yakumu mongko ora ngadeg sapa khalli ngeculno sira Muawiyah alaikum ay ilzamu netepono sapa sira kabeh bil hilmi kelawan aris lapang dada wal ihtimali lan detahake tabah hatta tumkina hingga dadi mungkin kum ing sira kabeh al fursatu apa kesempatan fa idza amkanat mongko nalikane wis mungkin apa fursah kum ing sira kabeh fa alaikum mongko netepono sira kabeh bisofi kelawan ngapura wal idholi lan paring anugrah waruwiyalan diriwayatake apa anna rohiban sak temene pendeta suwiji iku dakholam lebu sapa rohib ala Hisam bin Abdul Malik ing atase Khalifah Hisam bin Abdul Malik khalifah dari Bani Umayyah. Faqala nuli ngucap sapa Hisam lir rohib maring pendeta mau aro aita nyeritakno sira ing ingsun
Dzulqarnaini ing Dzulqarnain. Akana ana ta sapa Dzulqarnain iku nabiyan, iku nabi suwiji. Faqala no jawab sapa rahib la ora nabiyan. Walakinnahu tetapine Dzulqarnain iku innama utiya angin pestine diparingi sapa Dzulqarnain ma ing utiya ema ing perkara utiya kang diparingi sapa Dzulqarnain ing ma bi arba'i khisalin sebab papat pira-pira pekerti pira-pira perkara. Kunna kang ana apa arba iku fihi ing dalem Dzulqarnain rupane kana ana sapa Dzulqarnain iku ida qadara nalikane kuwasa males mampu membales sapa Dzulqarnain afa mongko ngepura sapa Dzulqarnain wa idza wa'ada nalikane janji sapa Dzulqarnain wa fa mongko nuhuni sapa Dzulqarnain wa idza haddatsa nalikane ngomong guneman sapa Dzulqarnain sedaka mongko jujur sapa Dzulqarnain wala yajma'ulan ora ngumpulake ora gabungake sapa Dzulqarnain syughlal yaumi ing penggaweane dina iki. Ing penggawean pekerjaan hari ini ora digabungna liwatin maring dina sesuk. Waqala lan ngendika sapa ba'dhum laisa ora ana sapa halimu wong kang aris, wong kang lapang dada. Iku man wong dulima kang biyane ngaya sapa man. Fahalumanuli aris sapa man. Hatta idza qadara hingga nalikane mampu sapa man intakoma mangko mbales sapa man. Males bales. Walakinil halimu tetapi wong kang utawi wong kang bijaksana utawa aris lapang dada sing sejati iku man wong dulima kang dianiaya sapa man fahaluma mongko nuli aris sapa man hatta idza qadara hingga nalika mampu bales sapa man apa mongko ngepura sapa man wa qala sapa Ziyadun al-qudratu utawi kuwasa males iku tudhibu bisa ngilangake apa qudrah al-hafidhata ing dendam unek-unek yakni ngarepake sapa ziyad al-hikta ing unek-unek dendam wal ghadabalan muring-muring amarah wa utiya lan ditekaane sapa Hisamun Khalifah Hisam pira judin kelawan wong panang suwiji balago kang tumekahu ing Hisam anhu saking rajul sapa amrun siji perkara falama ukima mengko semangsane wis didekake sapa rajul baina yadaihi ing dalem ngarepe Hisam ja'ala mongko tumandang sapa rajul iku ya takallamu iku ngomong sapa rajul ngomongake sapa rajul bi hujjatihi kelawan alasane utawa dalile rajul. Faqala nuli takon lahu marang rajul sapa Hisam wa tatakallamu ana ta bahas utawa guneman sira aidon hale maneh. Faqala nuli jawab sapa ar-rajulu ya Amirul Mukminin qala Allahu azza wa jalla yauma ta'ti ing dalam dinane teka kullu nafsin sapa saben awak-awakan tujadilu kang bantah utawa membela diri apa mbela sapa si nafsin an nafsi saking awak dhewe kulli nafsin apa nujadilu ana ta mongko bantah ingsun Allah ing Gusti Allah wala natakallamu hale orang bantah ingsun baina yadaika ing dalem ngarep sira kalaman ing siji ucapan. Kala ngendika sapa Hisam bala ya bener nujadilu waihaka mesakake ingsun ing sira kelawan mesakake temenan takallam ngomong sapa sira warwiyalan diriwayatake apa an-Nasari kon sak temene sijine wong kang nyolong seorang pencuri iku dakhala mlebu sapa sisare khoba'a Ammar bin Yasar ing omahe Ammar bin Yasar bisifina ana ing tanah Sifin fakila mengko diucapake lah maring Ammar
iktok iktok nugelo tangan sirahu ing si Sarik fa innahu krana sak temene Sarik iku min a'daina setengah saking musuh-musuh kita. Faqala mongko ngendika sapa Amr bal asturu balik nutupi sapa ingsun nutupi alaihi ing atase Sarik la Allah menawa Gusti Allah ku yasturu iku nutupi Allah alaiya ing atase ingsun yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wa jalasalan luguh sapa Ibnu Mas'udin fisuki ing dalem pasar yabta'u halih tuku sapa si Ibnu Mas'ud to aman ing sijine panganan. Fata'ah mongko tuku sapa si Ibnu Mas'ud sumatolabah keri-keri goleki sapa Ibnu Mas'ud ad-darahima ing pira-pira dirhami duwite digoleki. Wa kanat lan wis ana apa darahim sebelumnya telah ada apa darahim iku fi imamati ing dalem serbane Ibnu Mas'ud. Fajadada nuli nemoni sapa Ibnu Mas'ud ha ing darahim qad halat ingkang temen wis udar apa ya darahim. Faqala nuli ngucap sapa Ibnu Mas'ud akot jalas tu yakti temen lungguh sapa ingsun wa innaha hale sak temene darahim iku lamai yaktine sertane ingsun. Faja'alu mongko padha tumandang sapa ahli suk warga di pasar yad'una iku padha ndongaake Allah sapa ahli suk alaman ing atase wong akhoda kang wis nyolong sapa man ha ing darahim. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa ahli suk Allahumma ya Allah iktok mugi nugel panjenengan ya tasariki ing tangane wong kang nyolong alladzi akhoda kang wis nyolong sapa sarika ing darahim. Allahumma ya Allah if'al tuminda o panjenengan bihi kelawan sarik kada wa kada ing mengkene-mengkene. Faqala mongko ngendika sapa Abdullah maksudnya Ibnu Mas'ud orang yang sama. Allahumma ya Allah ingkana lamun ana apa kelakuan iku hamalan dorong hu ing sarik ala ahdiya ing atase jupuk darahim apa hajatun kebutuhan fabarik mongko paringa barokah panjenengan lahum mare sarik biha ing dalem darahim. Wa ingkana lamun ana apa kelakuan iku hamalat dorong hu ing sarik apa jaroatun kendel wani-wani ala dzambi ing atase dosa faj'al mongko dadekno panjenengan hu ing akhdu ing nyolong akhira dunubihi ing akhire dosa-dosane si sare akhira dunubihi ing akhire dosa-dosane sare. Yes. Masih tentang kemuliaan memaafkan dan membalas kejahatan dengan dibalas dengan kebaikan dari pernyataan atau riwayat para sahabat ulama salaf. Ada Siwar bin Abdullah, seorang ulama, berangkat ke Basrah, rombongan kecil ke Basrah, sowan ke Khalifah Abu Ja'far Al-Mansur. Berarti ini Khalifah Bani Abbasiyah, perintis Bani Abbasiyah, Abu Ja'far Al-Mansur. Lah rombongan sowan. Ketika sowan di hadapan Khalifah, ada orang diseret-seret itu, maksudnya pelaku kejahatan diseret dihadapkan di depan Abu Ja'far si Khalifah. Oleh Khalifah langsung diinstruksikan untuk dihukum mati orang ini. Melihat keputusan Khalifah, saya ngacung Imam Siwar ini. Nyuwun sewu Khalifah, mosok wonten kula teng mriki
jenengan menghukum mati, menvonis mati kepada seorang muslim. Wahai Amirul Mukminin, panjenengan mau saya ceritani hadis yang diriwayatkan oleh Hasan Al-Basri, ulama besar Basrah, kota kita tercinta ini. Baik, kata Khalifah Abu Ja'far, silakan, apa hadisnya? Begini, Hasan Basri itu meriwayatkan hadis, besok hari kiamat semua manusia dikumpulkan di tempat yang datar. Kenapa datar? Ya supaya kalau ada pengumuman semua bisa melihat, semua bisa mendengar. Nah, saat sudah kumpul manusia besok itu, terus ada petugas pengumuman, barang siapa yang punya hak di sisi Allah, silahkan haknya dituntut dan tunjukkan dengan cara berdiri. Akhirnya orang berdiri, sing berdiri ya para pemaaf tadi, seperti hadis sebelumnya tadi. Dados wahai Khalifah Abu Ja'far, besok para pemaaf tok sing iso ngadeg nalika ana pengumuman siapa mau mengambil haknya di Allah. Orang pemaaf tok sing ngadeg. Apa jawab Abu Ja'far? Iya re, aku yo tau krungu iku. Lah iya, tau krungu ngoten kok. Dak sakniki ya gampang, ampun mudeng. Ya wis mudeng aku. Wis iki mau sulno gak sida dihukum mati. Muawiyah iki kubu musuh ini. Ini mau Abu Ja'far, daulah rezim Bani Abbasiyah yang menggulingkan Bani Umayyah kan gitu. Yang Muawiyah ini Bani Umayyah. Ini podo-podo, ini kubu musuh, kalau kubu politik musuh ini. Tapi ya ini tidak sedang cerita politik ya, ini sedang cerita kemuliaan memaafkan. Muawiyah bilang, kalian itu berlapang dadalah. Dizolimi orang kalau bisa berlapang dada. Jangan makan hati, jangan masukkan hati. Wes. Wah, engko ae ngenteni nek wis empet-empet pokoke aja bales. Tahan sampai nanti sampean punya kesempatan bales. Ngono ya. Inting-inting malah kon inting-inting. Wis, engko nek ketoke pas datang kesempatan untuk membalas. Lah, maafkan. Loh, kok ora sida ngiting-ngiting? Malah kon maafkan. Iya. Jadi kalau kamu sedang dizolimi, tahan diri. Tunggu kesempatan membalas. Kalau nanti pas ada kesempatan, maafkan. Ganjarannya loro malah cara aku. Ganjaran ketika dizolimi kita menahan diri. Ganjaran ketika kita bisa membalas, kita memaafkan. Ini begini, ini objektifnya Imam Ghazali. Jadi di Imam Ghazali nampaknya keteladanan sifat pemaaf dicontohkan di kubu Bani Umayyah juga Bani Abbasiyah. Ngono. Ora kaya awake dhewe. Kene nek pro Bani Abbasiyah mah aja critakno apike ngono. Bani Umayyah aja critakno engko nek wong do berpihak ngono. Jenenge ora objektif. Lain kali mungkin Imam Ghazali urusan di luar urusan permaafan iku baik Abu Ja'far maupun Muawiyah yo dielek-elek. Kowe yo ngono. Nek ancane apik, siapapun pelakunya beri simpati. Nek ancane kejahatan, siapapun pelakunya ya dicela. Jadi yang kita beri simpati kebaikan bukan orangnya. Yang kita cela kejahatannya bukan pelakunya. Iku jenenge objektif. Ada pendeta
sowan ke Hisham bin Abdul Malik bin Marwan. Ya, berarti ini Bani Umayyah lagi. Marwan bin Hakam, ya. Dan terus terang. Pendeta sowan oleh khalifah dibedheki. Jenengan pendeta, nggih. Tak bedheki nggih. Nggih monggo nek saged. Cara jenengan Dzulqarnain niku nabi tah mboten? Yas'alunaka an Dzulqarnain. Qul sa'atlu 'alaikum min dzikra. Jadi ada berapa? Dzulqarnain, Luqman Al-Hakim sama Maryam. Itu disebut secara eksplisit, secara sharih di Al-Qur'an. Orang soleh yang ulama berbeda pendapat. Kesolehan mereka itu melegenda sampai diabadikan dalam Al-Quran tentu saja itu. Sehingga ada yang menganggap mereka 3 orang ini nabi, ada yang menganggap tidak nabi lah, wali. Ada yang menganggap ya tidak nabi, tidak wali, orang soleh itu. Tapi bukan soleh sembarangan. Bukan orang soleh sembarangan. Nyatanya diabadikan. Wes. Cara pendeta, cara jenengan nabi tak mboten. Nggih, mboten. Tapi ngeten lho nggih. Sampai diabadikan di Quran itu karena Dzulqarnain itu punya 4 karakter. 1, kalau 3 bicara pasti jujur, gak pernah bohong. Iki ya biasa pasaran kabeh. Sing perlu bagi kita ini yang keempat iki. Tidak pernah menggabungkan pekerjaan hari ini digabungkan besok. Berarti tidak pernah menunda pekerjaan. Jatai hari ini pekerjaannya apa? Selesaikan hari ini. Jangan ditunda, digabungkan sesuk bareng sesuk. Itu. Mesisan tanggung mau sidik ngene malah jadi tanggung tidak. Orang bijak sejati itu kalau didzalim. Orang yang bijak sejati, hakiki, itu bukan yang dianiaya terus menahan diri, nanti kalau punya kesempatan balas. Ini bukan sejati. Orang bijak sejati itu ketika didolimi nahan diri. Ketika mampu membalas, memaafkan, itu sudah layak. Ada lagi Khalifah Hisham. Khalifah Hisham dilapori, jenengan niku wahai Khalifah Amirul Mukminin, ternyata jenengan itu ada informasi hoax pe ora, pokoknya jenengan dielek-elek, jenengan dibully, wis pokoknya disiarkan keburukan jenengan. Wis goborene wonge wani karo Khalifah, dipanggil. Pelakunya dipanggil. Nah, cara pemilik akunnya sudah ditangkap sekarang. Bawa ke sini. Barang wis maju dan kene yang ngarepe Khalifah. Bantah ini orang ini. Pemilik akun ini tadi bantah ini. Bantah. Kula niku sing bener mboten ngrasani jenengan. Saya itu tidak menyebar kebencian. Saya itu kritik yang konstruktif, memberi masukan. Jenengan kudu membedakan antara kritik dan menyebar kebencian. Ngono, malah dalil deh. Khalifah terus tersinggung lho, kowe ku nek ngarepku kok khalifah aku, kowe malah dalil ngenyek aku piye. Wani wong iki ngeten nyuwun sewu Amirul Mukminin. Gusti Allah niku kan ngendika, besok hari kiamat itu antara satu orang dengan orang lain itu saling menggugat di hadapan Allah. Berdebat itu.
Mboten kula Gusti sing mulai piyambake niku kula niku wis ayel-ayelan nang Gusti Allah. Wahai Amirul Mukminin, iku nek ngarepe Gusti Allah. Lah wong awake dhewe sok mben nang ngarepe Gusti Allah ngono. Lah nek saiki trimo ngarepe jenengan masuk mboten. Angsal. Ya wis saat ya wis. Mulai. Bancer culno. Bancer culno. Terno tekan omah. Iku mau sing menciduk pemilihan. Ada pencuri masuk rumah Ammar bin Yasar di kota Siffin. Akhirnya pencuri tertangkap, ya. Wong kan ono maling kecekel meniku kan terus banjakan wah isuan provokasi itu. Pokoknya niku kedah dipotong tangannya itu pencuri itu. Musik tahan-tahan. Sik ngeten. Wis. Aku kok pengen menutupi kesalahan orang ini. Wis tak anggap dia gak nyolong. Wis tak ngapura. Kok ngoten jenengan? Kok dak angger wong nyolong. Wis ora penting. Sing penting aku sok ben nek dina kiamat supaya aku ditutupi Gusti Allah. Jadi kesalahan dia tak tutupi supaya kesalahanku ditutupi Gusti Allah. Ngoten wah tiwas aku urung jotos ini dari wong-wong. Ibnu Mas'ud di pasar belanja makanan. Ngono kaya wadoli ya di pasar tulaan. Yang pasar belanja makanan. Wis tuku wis kasil rogoh-rogoh ning gone. Kalau di sini itu diceritakan di serbannya. Duitnya itu belum di kok serban gundul-gundulan. Nah, yang kene kan kowe cokok ini, ya toh? Nggih duit. Nek wis omah-omah duit lanang nggih tak duit lanang iku nek sangka. Maksudnya ben ora kewenangan wong wedok. Gue jatah ngopi karo kanca-kancane. Ben gak njaluk mbok wedok. Jadi diundulno begini. Barang dibuka, kok wis udar, duitnya hilang. Padahal iku mau ijeh kok. Wong-wong dorong, pripun yi. Duit gak ono ya. Padahal mau ya ono. Wis terus wong wis mugi-mugi ya Allah Gusti muga-muga malinge tangane ditugel Gusti Allah. Muga-muga cilaka mencet wis muga-muga. Wah, wong golek. Jadi supporter ndongakno elek kabeh. Sing Ibnu Mas'ud malah ngeten, ya Allah, nek sing nyolong duit kula, oleh nyolong niku krana butuh. Gak duwe apa-apa kanthi butuh duit kepepet. Nggih mugi-mugi duit kula dirham niku wau jenengan barokai kangge piyambake. Muga-muga manfaat kangge piyambake. Nek anjene butuh. Tapi nek oleh nyolong itu karena berani berdosa, lancang maksudnya. Wong ora butuh ora kepepet. Wancen senengane nyolongan. Dinggo mendem. Wis dinggo kesalahan. Nek anjene ngono nikulah nyuwun tulung Gusti, muga-muga nyolonge niki perbuatan dia, dosa dia yang terakhir, bakto niki mboten malih. Kowe iso ora duwe nyolong waduh. Muga-muga tangane kiting. Kowe ngerti kiting? Kiting iku ngene terus gak iso. Jadi nek ancene butuh muga-muga jenengan barokai manfaat kangge piyambak. Lah kowe ora lagi sandal ilang muring-muring ra karuan. Ngene ku wis dongakno elek keri-keri. Sandalem balik, kan ngapurane aduh. Wis kadhe dongakno elek. Ini ngapurane keliru kan, rumah satu sandal. Jadi serba baik kalau butuh berkahi. Muga-muga manfaat. Kalau piyambake memang penjahat, nggih mugi-mugi bakdo niku mboten malih. Niku dosa terakhir.
Lah, akhlak karakter yang seperti ini itu kalau sudah jadi akhlak melekat dalam diri kita, tidak mustahil akhirnya jadi karomah, jadi keramat. Lah piye? Angger wong jahat pun didongakno seperti itu, Rik. Jadi bayangno muga-muga nyolonge niki nek ancene dhek panci jahat, nyolonge niki dosa terakhir dia, bakdo niki mboten dosa maneh. Berarti kan tulus, ya, betul-betul ketulusan. Lah donga sing tulus ngene iki nek menawa ana cerita lanjutnya, iku terus pencurinya metuki tobat, kula tobat pengen dados santrine jenengan badhe nderek ngaos ya. Iya aku Ibnu Mas'ud ya orang ini ya orang ngono. Jadi ketulusan itu apa? Menimbulkan keramat. Ya. Wes, wa qala lan ngendika sapa Al-Fudailu wali Fudail. Maro aitu ora weruh sapa ingsun azhada ing wong kang luwih zuhud min rajulin katimbang wong lanang suwiji min ahli Khurasana kang saking ahline tanah Khurasan. Jalasa kang lungguh sapa rajul ilayya madhep maring ingsun fil Masjidil Harami ing Masjidil Haram Mekah. Sumakoma keri-keri ngadeg sapa si rajul liyatufa supaya tawaf sapa rajul. Fasurikat mangka dicolong apa denari pira-pira dirham. Kanat ana apa denahir iku minahu sertane rajul. Faja'ala mangka tumandang sapa rajul yabki iku nangis sapa rajul. Fakultu mangka nuli ngutakon sapa ingsun nakoni a'alat dananir ana ta ing atase dinar-dinar mau tabku nangisi sapa sira. Faqala mangka jawab sapa rajul la alat dananir walakin masalat tetapi masalat gambarake ngrupakake bentuk apa dananir, gambarake apa dananir ni ingsun wa iyahulan ing sarik wong sing nyolong baina yadayillahi ing dalam ngarepe Gusti Allah azza wa jalla. Fa asrafa nuli ngarepake apa akli akal ingsun ala idhadi hujjatihi ing ngatasé batalake alasane utawa buktine si sarif. Fabuka imangka utawi oleh nangis ingsun iku rahmatun kawelasan rasa welas lahu maring sarik. Wa qala lan ngendika sapa Malik bin Dinarin ataina sowan kita manjilal hakami beni Ayyuba ing omahe gubernur Hakam bin Ayyub lailan ing dalem wektu bengi wahwa utawi Hakam alal Basrati ing atase kutha Basrah iku amirun dadi gubernur. Wajah alam teka sapa Al Hasanu Imam Hasan Al Basri wahwa hati utawi Hasan iku khaifun wong kang wedi kuwatir marang Hakam. Fadakhulna maka mlebu kita ma'ahu sertane Hasan alaihi ing atase Hakam. Fama kunna mangko ora ana sapa kita ma'al Hasani sertane Imam Hasan Basri iku illa bi manzilatil faroriji iku kejaba derajate kuthuk iku anakan manuk kejaba derajate manuk kuthuk. Maksudnya piye? Wedi cilik ati merasa kecil. Fadzakara mengko nuli nyebutake nutur sapa Al Hasanu Imam Hasan Basri kisota Yusufa ing kisah Nabi Yusuf alaihi salam wa malan perkara sona akan wis tumindak bihi kelawan Yusuf sapa ikhwatuhu dulur-dulure Yusuf mimbaihim nyatane oleh adol ikhwah iyahu ing Yusuf wa tarhihim lan oleh buang Yusuf
lahu maring Yusuf duwange ikhwah lahu maring Yusuf fil jubbi ing dalam sumur gua ora sumur bur. Faqala nuli ngendika sapa Imam Hasan ba'u adol sapa ikhwah akhahum ing dulure ikhwah wa ahsanu lan gawe susah sapa ikhwah abahum ing bapake ikhwah wa dzakara lan nutur utawa nyebutake sapa si Hasan ma ing perkara laki akang nemoni sapa Yusuf ing ma min kaidin nisa'i nyatane rekayasane rekodayane wong-wong wadon wa minal habsilan saking di penjara. Sumakola keri-keri ngendika sapa Hasan ayyuhal amiru wahai gubernur ilinga gubernur madza utawi apa iku sona'a tumindak sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan Yusuf adalah aweh kekuasaan sapa Yusuf sapa Allah hu ing Yusuf minhum saking ikhwah wa rafa'alan ngangkat sapa Allah zikrahu ing sesebutane Yusuf wa a'la lan ngunggahake sapa Allah kalimatahu ing jenenge Yusuf wa ja'ala lan dadekake sapa Allah ing Yusuf ala khuzainil adi nguasani ing atase gedung-gedunge bumi kekayaan bumi. Famada mongko utawi apa sona'a iku tumindak sapa Yusuf hina akmala ing dalem nalikane nyempurnakake sapa Allah lahu maring Yusuf amrohu ing perkarane Yusuf wa jama'alan wis ngumpulake sapa Allah lahu maring Yusuf ahlahu ing keluargane Yusuf kala mendika sapa Yusuf la tasriba ora ana maidu ora ana moyoi mencela iku maujud alaikum mengatasi sira kabeh al-yauma ing dalem iki dina ya firu monggo ngepura sapa Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin yu'aridu hale nyindir sapa Imam Hasan lil hakami maring gubernur Hakam bil afwi kelawan ngepura an ashabihi saking para sahabate Hasan. Kala ngendika sapa al-Hakam ngucap sapa al-Hakamu gubernur Hakam fa ana mongko utawi ingsun niku aku ngucap ingsun la tadriba ora ana maidu iku maujud alaikum ing atase sira kabeh al-yauma ing dalem iki dina walau lam lajid lan lamun ora nemu ingsun illa saubi kejaba ing pakaian kekuasaan ingsun kejaba ing pakaian kekuasaan ingsun hadza rupane iki saubi lawaro itu mongko yekti nutupi sapa ingsun kum ing sira kabeh tahu ing dalem misale saub titik wa katabalan kirim layang sapa Ibnul Muqaffa Imam Ibnul Muqaffa ila sadiqin maring siji kanca lahu kedue Ibnul Muqaffa yasalu halin jaluk ake halin jaluk sapa si Ibnul Muqaffa hu ing sadiq al-afa ing ngepura ambak di ikhwani saking sebagian kancane Ibnul Muqaffa surate fulanon utawi si fulan iku haripun wong kang melayu meninggalkan min jallatihi saking keluputane kesalahane fulan ila afwika maring ngepurane sira la idun tengkang njaluk pangreksa minta perlindungan minka saking sira bika kelawan sira wa lam lan ngetiya sira annahu ing sak temene kelakuan iku layas dada iki termasuk isi surat layas dada ora bakal tambah ora bakal nambahi apa adzambu dosa adman apane gedene illa isdada ketebet tambah apa al-afu ngapura fadlan apane anu kamulyanane wa utiyalan ditekake sapa Abdul Malik bin Marwan Khalifah Abdul Malik bin Marwan bi Usara Ibnil As'as kelawan tawanan kelawan pira-pira tawanane
Abdurrahman bin At'as. Jadi ceritanya nanti panjang. Pakolan mangko ngucap sapa si Abdul Malik li Roja abni Haywah maring Imam Roja bin Haywah. Ini seorang ulama besar. Ma utawi apa iku taro mandang utawa berpandangan sapa sira ing ma kala ngendika sapa Roja innallaha sak temene Allah iku qad akta temen karing sapa Allah kang ing sira ma ing perkara tuhibu kang seneng sapa sira minadhofri nyatane kemenangan faati mengko awiya sira Allah ing Gusti Allah ma ing perkara yuhudu kang tresna seneng sapa Allah ing ma nyatane minal afwi ngepura fa'afa mengko nuli ngepura sapa Abdul Malik bin Marwan anhum saking usara baru wiyalan diriwayatake apa an-Ziyad dan sak temene panglima Ziyad iku akhoda nyekel sapa Ziyad rajulan wong suwiji minal khawarij kang saking kaum khawarij fa'aflata mongko nuli melayu sapa si ucul sapa si rajulan minhu saking Ziyad fa akhadha mongko nyekel sapa si Ziyad akhon ing siji dulur lahu kang kedue rajul faqala mongko nuli ngucap sapa Ziyad lahu maring akhun injita lamun iso nekakno sira nekakno bi akhika kelawan dulur sira ai fadhahirun ya fa'anta khaliyun ya fadhahirun maksudnya bebas wa illa lalaman ora cita dorok tu mongko nugel ingsun unukoka ing guru sira maqala mongko ngucap sapa akhun aro aitan nyritakno sira ing ingsun injitu lamun nekaake ingsun ka ing sira bi kitabin kelawan siji surat min amiril mukminin saking khalifah tukhalli ana ta ngeculake sira sabili ing dalan ingsun kala jawab sapa Ziyad naam iya bener inji tani kala ngucap sapa si akhun fa ana mangko utawi ingsun iku atika wong kang nekake wong kang nekani sira bi kitabin kelawan siji kitab minal azizi saking zat kang mulya al hakime kang maha bijaksana wa ukima lan wis di wa ukima lan wis di wa ukimu lan wis ngedekake ingsun alaihi ing atase kitab syahidaini ing seksi loro rupane Ibrahimah Nabi Ibrahim wa Musa lan Nabiullah Isa. Tumatala keri-keri maca sapa si akhun. Amlam yunabba ana ta ora diceritakake sapa insan menungso bima kelan perkara fi sufi Musa kang tetep ing dalem kitab-kitabe Nabi Musa wa Ibrahim. Alladzi wafakang wis nuhoni apa ya suhuf rupane Allah taziro am ing sak temene kelakuan iku la taziru ora bisa nanggung waziratun sapa awak-awakan dosa apa awak-awakan siji kang dosa wizra ukhra ing dosane awak-awakan liya faqala mongko ngucap sapa Ziyadun khallu ngeculna sira kabeh sabilahu ing dalane akhun hadza rupane iki wong akhun sabilahu ing dalane akhun hadza utawi iki akhun iku rajulun sijine wong lanang qad lukina kang wis diwurui wis diulang sapa si rajul hujjatahu ing dalile utawa argumentasine rajul yakilalan diucapake apa maktubun iku wis tertulis fil injili ing dalam kitab Injil apa man istaghfar man utawi sapanung iku istaghfar istaghfar iku njalukake ngapura sapa man liman maring wong liya zalama kang nganiaya sapa liman hu ing man faqad hazama mongko temen wis
ngalahake sapa man asyaitona ing setan asyaitona ing setan. Wes kesel. Masih melanjutkan, berarti ini kisah-kisah tentang permaafannya para sahabat ulama soleh itu banyak sekali bertebaran. Bahkan permaafan-permaafan yang dikutip di sini itu jadi dilakukan oleh para penguasa-penguasa besar. Jadi sangat berkuasa untuk melakukan pembalasan dia. Nah, nek kowe ora wani balas ancen ora iso lawan. Wali Fudel itu pas di Masjidil Haram. Ya, pokoknya Masjidil Haram ya, pokoknya apa ibadah gitu Masjidil Haram kan ganjarannya. Itu cerita Wali Fudel ini. Saya itu rasanya tidak pernah melihat orang sezuhud orang ini. Jadi saya ini melihat ada orang berasal dari Khurasan, zuhudnya bukan main. Dia ini duduk di hadapan saya di Masjidil Haram. Dia bersebelahan sama-sama di situ di Masjidil Haram. Setelah selesai ibadah, selesai mengaji, dia berdiri tawaf. Lah pas tawaf iki, dia dinarnya dia itu dicuri orang. Tahu-tahu selesai tawaf, tanya ke saya, loh, buat jenengan persoi wonten barang teng mriki wau. Loh, gak ngerti deh. Isine apa, Mas? Niku dinar. Oh, nggih pun nek ngoten. Nangis si anak ini. Laki-laki ini nangis. Loh, Mas, jenengan nangis gini yo, kelangan dinar. Mboten. Saya menangis bukan karena saya kehilangan dinar, mata uang emas, ya. Berarti kalau tadi yang tadi kan dirham saja ya, ini emas, berarti nilainya lebih tinggi. Tapi saya menangis itu membayangkan dinar saya itu memberikan bayangan kepada saya besok di hari kiamat saya dihadapkan dengan pencuri itu disidang oleh Gusti Allah. Coba saya di depan mahkamah akhirat bersidang melawan pencuri itu. Ya mesti dia tak kalah no, dia sing nyolong gitu. Lah dia kalah niku kula mboten mentolor. Nek akhirat nek ngarepe Gusti Allah ya dia tak bantah malu isin rumangsa dosa ngarepe Gusti Allah. Dia ini udah welas ada saat. Kula bayangno dia mesti mulane kula nangis bayangno saakene dia esuk ben nek akhirat. Ngono. Oh, dadi nangis ora kelangan duwe. Ngono. Kowe ya ngono, nek barangnya ilang, kene nangis. HP kula ilang. Lah kene nangis. Nganjen HP ilang yo nangis. Ning krana wis ngaji ya gayane. Kula niku nangis. Kowe nangis kene yo, HP-ne ilang ora. Aku sakake. Sombe nek akhirat dhek sing nyolong dilebokno neraka Gusti Allah. Ndak sakake ya. Aku mlebu swarga. Nek ora mentolo aku delok wong mlebu neraka gara-gara nyalang HP-ku. Terus gawe pengumuman, barang siapa yang merasa mengambil handphone saya, maka saya kasihani karena masuk neraka. Allah wedi dibalik. Malik bin Dinar, ini ceritanya agak panjang. Mengutip sampai endi ya? Sampai qolal hakam fan sampai ini. Panjang ceritanya. Karena ceritanya harus ada konteks politiknya. Konteks politik masa itu. Jadi Malik bin Dinar
sowan ke Hakam bin Ayyub. Hakam bin Ayyub itu gubernur Bani Umayyah dan terkenal sadis. Biyen niku antar khalifah mula kalau kita membaca tarikh sejarah kekhilafahan di dunia Islam itu sadis-sadis. Jadi biasa perang musuhnya mati dicincang biasa. Sirahe tugel digawa laporno karo atasane. Kula jenengan dawuhi mateni niku. Iya. Nggih sekedap enjing-enjing kula mriki. Tenan kono pateni tugel ndase digawa. Niki lho nggih buktine kula Mas. Oh iya bener sik buka delok. Oh iya wis bener. Iki lho bae. Ngono iku biasa. Padha muslime padha. Nek saiki kan trimo pagi dibuli. Kowe wah ngono kok ulama, ngono kok ustaz, ngono kok bodoh. Dulu itu lebih sadis. Sesama karena politik. Mulane kene iku nek politik iki wis Nah, Hakam bin Ayyub itu sadisnya bukan main. Ya. Sampai Hasan Al-Basri itu juga imam besar kota Basra itu juga takut juga kepada, sehingga ketika sowan ya ketika sowan kan gini, orang-orang yang tidak satu kubu oleh Gubernur Hakam ditangkapi. Jadi lawan-lawan politik dicekeli, dipenjara, nek ngeyel ya dipateni, dieksekusi mati. Nek rondo apik ya wis dipenjara pokoke begitu. Lah, Imam Hasan Al-Basri itu teman-temannya, santri-santrinya itu juga harus ditangkapi sama Hakam. Ini akhirnya Imam Hasan sowan dibarengi sama Imam Malik bin Dinar. Ini orang-orang solih, orang-orang alim di hadapan gubernur yang sadis itu. Yundredeg barang biman jilatil farorid grogi barang. Ngono lagi mlebu digetak digorok dia. Tapi Imam Hasan Al-Basri sufi besar, ulama besar langsung sowan cerita, wahai gubernur, saya ingat kisahnya Nabi Yusuf. Si Yusuf sejak kecil itu sudah dimusuhi oleh saudara-saudaranya. Si Yusuf pura-puranya diajak oleh saudara-saudaranya untuk menggembalakan kambing. Tapi apa yang dilakukan ternyata mereka punya rencana busuk. Yusuf dilempar di sumur, ditemukan oleh siapa? Rombongan kafilah, diangkat di sumur, dijadikan budak, dijual. Sudah begitu, lapor dulur-dulur saudara-saudaranya bilang ke bapaknya, Nabi siapa? Yakub. Lapor, Yusuf dimakan harimau. Ini buktinya. Itu wes. Terus Nabi Yusuf wes pahit getirnya terasakan semua, dibuang, dihapusi ya, difitnah di hadapan bapaknya, jadi budak dia. Terus yang istana, hidup di istana, krono kegantengan, malah direkayasa perempuan, sosialita istana itu, emak-emak pejabat itu. Naksir seneng kok, ora dituruti kok nggondu. Pancen emak-emak itu. Wis akhirnya dipenjara. Hati-hati sing ganteng-ganteng. Mulane alhamdulillah elek-elek ya. Gantengan kaya Nabi Yusuf malah mencelakai perempuan mlebu penjara. Pokoknya kisahnya tragis. Wahai Amirul Mukminin, wahai
Amir, wahai Pak Gubernur Hakam, setelah itu semua kan Nabi Yusuf, apa balasan Allah kepada Nabi Yusuf yang mengalami pahit getir sekian lama, dibuang, dijadikan budak, difitnah, dipenjara. Apa balasan Allah kepada Yusuf? Nabi Yusuf diberi kekuasaan oleh Allah, namanya diharumkan, terus pokoknya diberi kekuasaan untuk mengelola. Nah, pada puncaknya ketika Nabi Yusuf bisa mengumpulkan puncak kebahagiaan, bisa mengumpulkan bapaknya, ibunya, saudara-saudaranya, dipanggil di istana, semua sudah kumpul di hadapan seorang Yusuf yang menjadi pembesar istana. Ada kakak-kakaknya yang dulu mencelakai dia. Wahai Pak Gubernur, jenengan emot apa yang dilakukan? Apa kata Nabi Yusuf ketika itu? Lah apa? Kowe sing ulama. Nggih, Yusuf niku ngeten. Qala la tasriba alaikumul yaum. Sederek-sederek sedaya mas-mas kula, nggih kula emot jaman semanten ning sakniki kula mboten nyalahake sinten-sinten. Tidak ada yang patut disalahkan, dicemooh, dicela. La tasriba alaikumul yaum, panjenengan sedaya nggih mboten. Nggih mugi-mugi Gusti Allah ngepura kula jenengan sedaya nggih, kakak-kakak sederek sedaya. Jadi saat punya kekuasaan untuk membalas segala kejahatannya hingga mengalami hidup yang pedih, itu malah justru memaafkan Nabi. Jenengan mudeng maksude kula, Pak Gubernur. Iya, mudeng aku. Kowe arep anu bebasno santri-santri nang. Iya, ya wis. Aku ya muni ngono, la tasriba alaikumul yaum. Kowe tak sepuro kabeh. Wis culno iku anu pengawal itu santri-santrine Imam Hasan iki culno kabeh, keluarkan dari tahanan. Gitu. Tapi cerita selesai. Tapi kita yang kritis, Gubernur Hakam mendile temen, la tasriba alaikumul yaum. Paham maksudnya? Kalau Yusuf dulu sejak kecil sudah didolimi, disia-siakan sampai terlunta-lunta hidup pedih, ketika dia berkuasa bisa memaafkan, dia bisa la tasriba alaikumul yaum, kalian tidak saya salahkan. Itu seorang Yusuf pantas didolimi, memaafkan. Laiki Hakam. Kowe tak sepuro kabeh tak culno. Lah sing salah iku sapa? Paham maksudnya? Gayane la tasrimul. Wong dhewe jadi penguasa sadis nyekeli wong-wong, wis kowe saiki tak ngepuro kabeh kesalahanmu, tak ngepuro. Sing salah iku kowe. Ya wis sing penting ucul wae ya. Santri-santri iku wis ucul kabeh. Ibnu Muqaffa disambati kancane, Pak Yai minta tolong jenengan kula gadahi salah marang kalih kanca kula nika. Ya wis tak suratane. Fulanun haribun min zalatihi. Wahai sahabat, ini si fulan sekarang sudah meninggalkan, sudah lari dari kesalahannya, sekarang sedang mengadu, mengetuk pintu maafmu. Oleh karena itu maafkanlah. Karena la yazdadadz dzambu azman illa izdadal afu fadlan. Semakin kesalahan dilakukan seseorang itu besar, maka permaafan kesalahan itu juga semakin besar kemuliaannya. Jenengan nek ana wong salah karo sampean, kesalahane cilik mbok ngepura ya mulya ning sithik. Neng kesalahan ini gede, mbok ngepura mulia, ya tambah gede kesalahan ini, ngepura nututi luwih gede mana, itu.
tertanda Ibnul Muqaffa. Langsung dibalesi. Ya wis sak ngepuro. Abdul Malik bin Marwan. Khalifah Abdul Malik bin Marwan, Muawiyah. Iki yo cerita sadis meneh iki. Jadi Abdul Malik bin Marwan itu nangkapi. Itu tadi cerita gubernur ya. Gubernur sing sadis. Khalifah yo sadis, tapi beda masa. Khalifah Bani Umayyah ini Abdul Malik yo sadis. Punya musuh politik namanya Abdurrahman bin As-As. Jadi ada orang sekelompok pendukung Bani Umayyah itu baiatnya kepada Abdul Malik bin Marwan, yang lain kepada Abdurrahman bin As-As. Lah pendukungnya ini ya mesti ditangkapi, ditawan oleh Abdul Malik. Tapi Abdul Malik bin Marwan Khalifah minta pendapat kepada seorang ulama namanya Rojak bin Haywah. I Rojak cara jenengan tawanan-tawanan ini kita apakno. Nek dilebokno penjara ngrumati makani. Nek dipateni iya cocok piye iki? Diculno? Apa jawab Imam Haywah? Gusti Allah niku sampun memberi jenengan kemenangan. Ndak nggih. Wis menang jenengan, nyatane ya musuh-musuhin jenengan takapi wis terserah jenengan kan. Ning Gusti Allah niku hobine memaafkan. Jenengan boten seneng kali hobine Gusti Allah. Ya seneng. Lah makane ya wis maafkan. Ngono. Ziyad itu wong sadis neh. Jadi ini cerita tentang orang-orang sadis itu suatu saat tersentuh hatinya memaafkan. Jadi pemaaf dia. Ziyad ini panglima perang, ya. Dia itu termasuk yang pasukan yang membantai Sayyidina Husain. Dia juga di saat yang sama bermusuhan dengan, jadi ini berarti Ziyad ini Bani Umayyah, musuh Syiah ya, Sayyidina Ali, musuh juga Khawarij. Khawarij kan dia musuh bersama. Khawarij itu musuhi Ali CS, musuhi Bani Muawiyah. Ini permusuhan segitiga. Khawarij melawan Ali CS, juga melawan Muawiyah CS. Muawiyah ya musuhnya Ali, otomatis musuhnya Khawarij. Ali ya padha ae, itu jadinya musuh segitiga. Ini berarti si sadis ini. Ziyad itu termasuk pemimpin yang membantu itu. Lah suatu saat dia ketemu musuh yang lain, iso nyekel dari kubu Khawarij. Iso nyekel satu pengikut Khawarij cewekel. Ning delalah kok ucul. Iso lolos melarikan diri. Ning krana iki wong sadis Ziyad itu ora peduli dulure sing dicekel. Disandra. Dulurem melu Khawarij, wis tak cekel. Ucul ya kowe ijol. Oh cah cilik. Kowe ijole, wis pokoke ngene. Kowe nek iso nekakno dulurem, kowe tak culno. Tapi nek kowe ora iso nekakno dulurem, kowe sing tak hukum gantung. Tak gorok leher. Ngono rek. Tak sadis ah ngene iki. Ning dulure iki kok ndelalah pinter. Ngeten Pak Panglima. Umpama kula jenengan wonten surat, jenengan kan panglima mawon nggih. Ya maksudnya kelasnya panglima. Nek wonten surat saking Pak Khalifah, mangke jenengan purun ngeculno kula. Yo, angger surate tenanan kok Khalifah. Kok isine kon ngeculno kowe tak culno. Jadi yang bisa melepaskan sampean niku aku instruksi dari Khalifah atasan. Ngeten Pak Panglima. Niki suratnya mboten saking Khalifah.
surate kitabin minal azizil hakim. Saking wah pokoknya dhuwure khalifah tepi. Malah wonten disekseni barang, seksine mboten cepete-cepete isi surat itu. Jadi substansi surat, isi suratnya itu dari Allah. Sing nyekseni Nabi Musa, Nabi Ibrahim, iku tanda tangan. Yo melu nyekseni lah. Unine ngeten surate. Amlam yunabba bima sufi Musa. Afara'aital ladzi tawalla wa a'ta qalila wa a'ta ila. Afara'aital ladzi tawalla wa a'ta qalilan wa a'ta. Afara'aital ladzi tawalla wa a'ta iya. Afara'aital ladzi tawalla wa a'ta qalilan amlam yunabba bima fi sufi Musa. Apakah orang ini menungso iku yang dikandani orang ngandel medit, ini ceritanya afara'aital ladzi wa a'ta qalilan wa a'ta. Wonge medit kandanane angel, wong ngeyel gitu. Apakah orang seperti ini itu tidak pernah dapat cerita dari kitabnya Nabi Musa sama Nabi Ibrahim sing isine kitabe ngene, la taziru waziratu wizra ukhra. Seseorang itu tidak bisa menanggung dosa orang lain. Seseorang tidak bisa menanggung kesalahan orang lain. Nah, simpulannya piye? Ngeten niki surate wae Pak Panglima, surate mboten saking khalifah, surate saking Gusti Allah. Sing nyekseni nggih Nabi Musa kalih Nabi Ibrahim. Isine surat nek menungso niku gak iso nanggung kesalahane menungso liyane. Niki surate saking Gusti Allah, seksine Nabi Musa, Nabi Ibrahim. Pripun cara jenengan? Iya re. Kok pinter kowe. Jadi diplomasi juga begitu. Ini kayaknya ilmu pakai diplomasi juga. Umpama kula ngeten iki mangke kula kok jenengan cekel niku pripun ya Pak Panglima? Yo kowe salam dulur mlayu tak cekel. Lah nek kula njaluk kebebasan surat dari presiden, yo nek ngono ya tak culno. Ning niku wonten surat mboten saking presiden. Nah, dan seterusnya itu. Iya re, bener kowe wis ngono-ngono. Dalam kitab Injil ini selalu Imam Ghazali itu selalu menyisipkan Taurat, Zabur, Injil 1, 2 tentang kemuliaan akhlak-akhlak itu. Pasti ada kutipan dari kitab suci terdahulu. Ini kebetulan yang dikutip. Meskipun hanya 1 kutipan. Di kitab Injil itu tertulis barang siapa memintakan ampunan kepada orang yang mendolimi dia, ya Allah Gusti kula didolimi kalih si fulan jenengan ngepura nggih dosane si fulan. Maka orang yang seperti ini berarti sudah mengalahkan setan. Setan gonduk nggih. Lunga, kabur, lari, wis mbok kalahno itu. Jadi ndongakno wong sing dolimi. Itu bagian dari tidak hanya aku tapi ihsan. Qala fadilatul Allah taala lam bisawab al-fatihah.